Thank you.
sawijining para tamu kakung lewah putri rinangkung dumateng para pamriksa. Boten tepang dumateng ha mengko kanthi penipun papa cuma sekalian. Alhamdulillah amin awit ini dipun Allah. Donga pangestu para pamriksa sanak kadang matur sami rinangkung. Iya iya. Video. Rumahnya mana? Ya. Rumahnya mana? Di Janti. Janti, Janti. Jogja. Sampun saged nglaksanaken. Ya. Panjenengan Bapak Ibu Hakim. Nggih. Kanthi rancak boten wonten alangan setunggal mawon. Sepisan malih rancakipun kesenian wonten ing sonten menika. Boten saged lepas saking donga pangestu para pirsa ing gugup pandhusun menika. Sonten meniku kata kekiranganipun kirang sungguh situ kerang kau garing sotong kanote kusut meniki iya iya lumantar kau lo nyumun pangan.